Keranten pepatah niku ngendikaaken tak kenal maka tak sayang. Ya Allah Mbah. Ta'aruf ngoten nggih Mbah nggih. Tak kenal maka ta'aruf. Nuwun sewu Pak Yai, Bu Yai dalah sedaya ingkang rawuh. Niki nepangaken sekedhik sakderenge kula terasaken nami kula Nana. En ana. Nah, gampil nggih, gampil. Menawi nami lengkap kados wau ingkang dipun sebataken Fikri Nilnal Muna Labiba. Gampil? Amin, masya Allah. Oke, boten menapa. Pokoknya mangga akan badhe dipun timbali Nana monggo, Fikri monggo, Nilna monggo, Muna monggo, Labiba monggo. Ingkang baken ampun nimbali Mas menapa Mbak, menapa Mbak, menapa Pak, ngoten nggih Bapak Ibu. Niki kula saking Kaliangkrek Magelang. Kulo tasih jomblo Bapak Ibu. Nggih, tapi mboten promosi. Niki mboten promosi, mboten sponsor nggih. Namung kersanipun napa langkung tepang ngoten nggih, Pak. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kala wau kula mature dugi pundi, Mbah? Halo, pun supe, Mbah? Dugi Kaliangkrek, masya Allah. Niki kula wangsuli sepindah ciri-ciri piyantun sae sing kersa ngaos sing nomor kalih teng mriki piyantun sae ciri-cirinya adalah selalu membiasakan diri dados piyantun ingkang sae. Maksudnya kepripun? Kagungan kebiasaan sae. Misalipun biasa sedekah nggih Mbah nggih, biasa salat jamaah niki musola masjid insyaallah setiap wekdal salat kebek nggih Mbah nggih, kebek lawe napa kebek piyantun lawe, masya Allah nggih. Dados niki kita panjenengan sedaya monggo kagungan belajar kepripun carane noto awak, kita panjenengan sedaya kagungan kebiasaan ingkang sae. Biasa sholat tepat waktu. Gampil nopo ewet Mbah? Halo Mbah, kinten-kinten nek sederek si kembang, leres nggih si kembang. Nah sederek si kembang nek kok pas irat besek delalah midanget adzan zuhur, adzan asar, lanjut irat nopo tindak musola. Masya Allah, tindak musola sing mriki lanjut nggih Mbah nggih. Masya Allah, niki kita panjenengan sedaya kadang tasih kagungan kebiasaan ingkang radi awon. Monggo kita dandosi mumpung tenggene wulan ingkang enggal, tahun ingkang enggal. Ting pundi idza asyraqatil bidayah asyraqatin nihayah. Monggo awal niki kita gunakaken kagem kebiasaan ingkang sae supados benjang menawi sampun dugi titi wancine kiyambak pinaringan derajat husnul khotimah. Allahumma amin. Iki kagungan kebiasaan sae. Monggo sing teng mriki sampun kagungan kebiasaan sedekah, insyaallah nek dilanggengaken dadosaken kiyambak piyantun sae. Kebiasaan nulungi tanggi tepalih, insya Allah dengan kiyambak biasa nulungi tanggi, nulungi sederek dadosaken kiyambak piyantun sae. Karena nopo Bapak Ibu, kita panjenengan sedaya nek badhe ndamel pendamelan sae tapi mboten dibiasakan, raosipun abot utawi berat. Saestu contoh kecil, kinten-kinten Bapak Ibu ngraosaken bahasa Arab gampil nopo ewet. Ewet nggih Mbah nggih, mangertosi man rabbuka ngoten nggih Mbah. Nah iki ambek ngraosaken bahasa Arab niki ewet, tapi panjenengan sedaya pitados mboten pitados tenggen Saudi Arabia lare kamsal tahun 6 tahun 7 tahun pun lincah bahasa Arab.
Pitados nggih Mbah nggih. Nggih napa mboten Mbah? Niki padahal tenggen mriko teng Arab mriko lare 7 tahun sampun lincah bahasa Arab. Sedangkan kita panjenengan sedaya sing usia sudah tidak lagi muda kadang badhe maos Al-Qur'an mawon artosipun tasih bingung. Ngoten nggih Mbah nggih. Karena apa? Kebiasaan. Lare-lare Arab niki saking alit sampun terbiasa menggunakan bahasa Arab, maka sak menika sampun lincah bahasa Arab. Semanten ugi kados kesaenan kita panjenengan sedaya nek boten dibiasakan dadosaken ewet. Maka mugi-mugi kiyambak dipun paringi kesempatan Gusti Allah dipun dadosaken piyantun ingkang waget membiasakan perkawis-perkawis sae. Allahumma amin. Nah niki supados terbiasa monggo kiyambak milai nggih Mbah nggih. Kala wau kula dipun paringi amanah saking panitia dipun dawuhi ngideraken kotak infak sedaya sama sangu arta napa mboten Bapak Ibu? Sangu. Kinten-kinten nek sangune 50.000 kalih doso ewu gangsal ewu kalih ewu setunggal ewu sing badhe dipun lebetaken sing pundi? Sewu Pak, Masya Allah kalih ewu Bu. Oke, boten napa-napa, pokoke semampunipun nggih Bapak Ibu nggih. Ingkang mampu 50 100 monggo, sing kalih doso monggo, sing teng mriki badhe gangsal ewu setunggal ewu nggih monggo. Karena nuwun sewu teng mriki salah satu anjuran wulan Muharram kita panjenengan sedaya dipun dawuhi ngatah-ngatahaken sedekah. Ngoten nggih. Niki kersane panitia kalih nyiapaken kula aturi sekedhik syair babagan Muharram. Amalan Muharram cacahe 12 perkara ingkang dipun runtotaken dening ulama. Poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celah atus lan tile wong lara ngusap sirah anak yatim sedekah masa enak mayorake keluarga motong kuku aja dingu dawa-dawa surah Ikhlas kaping 1000 ayo diwaca. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah niki kalih sholawat kalih syairan panitia sampun siap Pak kota amale sampun. Oke pundi Pak? Ting tingking. Oke, Masya Allah Mbak Indah tasik. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma
Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Niki sampun napa dereng? Punyai sampun nggih? Sampun. Oke, alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi saestu napa ingkang sampun tes 1 2. Aman nggih Pak sound system pundi niki operatore Pak? Oh mriko nika aman nggih? Aman, oke. Nah, ting mriki nggih wau dereng kula sebataken Pak sound system nggih. Dados niki kadose ngode Pak sound system matur suwun sampun merubah suwanten kula yang biasa saja menjadi cetar membahana. Iki nek boten disebat kula kuwatos nek kabel teko dipedhot Bu. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, narasaken matur kala wau kula aturaken babagan amalan Muharram salah setunggal
bali sedekah ing